Niwang Sukmono mangadiluwe. Kono sasmintaning sun jagat wasesaning Ubodoro, paman. Paman Bloso Jenar. Ayo ndate kagiat pengeniro si paman, maniro biciwin dan ngajengan maniro. Paman mate Bloso Jenar, paman Haryo Sengguni. Kawula nok nun nggir anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madya padha prapta ing delahan. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina ingkang tinampi dhateng ing bapa ing kepatihan. Nuwun sewu nggir anak Prabu mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika ingkang bapa mapan wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manahipun ingkang bapa Pindoron Salomba pinanjering alun-alun. Katemping Samirana kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan keparang cemadeng dawuh nggir anak Prabu Ngestina sesembahan kula anak Prabu Duryudana paman Loso Jenar nggih kadiwaran hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngestina. Mula diage matur marang maniro samendang aja ngandhen ing karempit paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti. Akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun prabdi perjurit. Mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok nun inggih paman Loso Jenar dadosaken suka marwata suta raosing manahipun ingkang putra Duryudana mboten langkung pagaran ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggen si paman ngadhep ngarsane maniro paman Ploso Jenar kawula nokno ninggih kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun mati bro mati Haryo Sengkuno kira anak Prabu paman Ploso Jenar kasinggihan bapa Menembandurna bapa ing Sukalima sarawu paduka bapa Menemban kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing Datur ya Praja Ngestina Bapa Menembandurna. Oh, astaka swala sila berdoba, swala gimbal, sumarante, sumarante, aliloco, aliloco. Tansah pinengane kawi dadan niring sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodo sowan kula. Tebih saking rubeda nggir. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula sowan ngersa paduka anak Prabu Ngestina mboten langkung kepareng ing Bapa ngaturaken pudyastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina. Anak Prabu Duryudana. Bapa Menembandurna kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngestina mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan kula enggah Bapa Menembandurna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima titik lenggan sak mangke menika nggel, anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengan kula enggah Koko Prabu Basukarna. Kawula nokno, Yayi. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngestina, Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan kula enggah. Kawula nokno, nuningge ngestu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga, Yayi Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartomarmo. Aulodo, lodo di diwaji. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dene lan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa sira siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, kula pundinggo jimat paribe. Daya nono ing kasantosan lan tatanan para kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng maliru nedya babarake wigatining pasewakan Allah lodi menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kanggo jimat Gusti sesembahan kula ing Ngestina
Paman Haryo Sengkuni. Kula wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu Bawadurna. Wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing kawungku. Wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadhah wadana Kakang Prabu Karna. Dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaradat ingkang sampun. Marmo titik lenggan samangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesang kula anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula hamba baraken menapa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyos sing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanatan ingkang sampun paman pulasa jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Ngemuti bilih ingkang paman menika gesang yup sandhap padha paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos sak mangke wonten raosa nggarungki sak lebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan kejawi amung nyadhong timbalan paduka anak Prabu Ngastina. Babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggir. Samun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula kakersakaken sowan ingkang bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Malah sak mangke keparang mbah barono ingkang sejati menawa ta ingkang dados pirembagan madaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan sedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semantara ingkang bapa ing Sukalima nggir ing mengajab kados kula jangkah jangkau enggal prapta ingkang kajangka inggih menika datul ya negari Ngastina. Samangke gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten ing Datul ya Projeng Ngastina. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Monggo, Ratri ambabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima. Samangke kula dhiyang ngangulaken jangga nelingaken karna. Midhangetaken sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun nggir. Ingkang bapa cumadhong dawuh. Yayi, semantun ugi ingkang raka ing ngawongga. Kula ugi cumadhong dawuh sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Keparang babarana ingkang sejati kula nedhiyani lingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Bawadana. Wonten timbalan ing ngadhawuh nggih. Paman Haryo Sengkuni. Wonten timbalan anak Prabu. Wale-wale menapa? Madaning Datriya negari Ngastina dinten samangke. Kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun saketipun penggalih dening para sepuh. Pendhak-pendhak Duryudana ngawontenaken pasewakan, pendhak-pendhak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datriya negari Ngastina. Mboten wonten sanes ingkang karembak. Samangke inggih budidaya pecahipun para Pandhawa. Mboten benten kalian nelampan ingkang kelampah dinten menika. Kula nglempahaken para sepuh Bapa Durna, Paman Haryo Sengkuni, Kakang Prabu Karna ing ngawongga wigatosipun mboten sanes kejawi. Hambudidaya, hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa saketo sirna saking lumahing bumi kerep ing langit. Menika ingkang kula jangkah. Nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kalian pun Duryudana. Menika tasih sederek kula piyambak. Nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika mboten badhe ayem, kula mboten badhe tentrem, miwah kula mboten badhe jenak, tuwin ngraosaken kepenak. Menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwah esreming rembulan. Ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten pantaraning dalu mboten sanes kejawi namung bincang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kerep ing langit.
Lelampan mekaten meniko sampun boten badi kula tutup-tutupi malih. Sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula. Bilih Duryudana menika nggadahi raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa. Menika boten badi kula selaki jernyatanipun kados mekaten. Krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar ke Prabu ing Ngastina. Mila dinten samangge kula ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datulya negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya mriku mboten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula matuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab mboten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngathang-ngathang dados batang mboten sesuk mboten sumben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati nun amit pasang kalimantabe tinembena ing ladoni dumawaing tawang-tawang yayi paripaksa kula ingkang munjuk atur rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bapa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kalian ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi sarananipun Pandhawa saged sirna margolayu mangrumiyen mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken sang paduka Yayi Prabu menika mboten tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten namung anggen kula majeng ngarsa paduka Yayi Prabu menika estripun badhe ngaturaken gelo raosing manah kula gelo kados pundi Yayi kula menika deku-deku wonten negari Ngastina pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nutupi dhateng dharmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina nggih ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Mereka kula sampun mangertos emanipun dinten sak mangke kula menika gelo. Liripun paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun mriksa perdamelanipun senopati menika menapa? Perdamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan menika dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten alindra. Ingkang sak mangke badhe angucik dhateng keprabunipun Duryudana panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ing lenggah madaning pasewaken. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing kula menika namung angrantu benjang menapa kula menika pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa ning jebulipun mual saka gembolan mrucut saka kudangan pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung kidhumun rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan menawi paduka Yayi Prabu menika jireng getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng neraka ing ngawangga kula aturi dawuh dhateng neraka ing ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten menawi Karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun awulung kula mboten madeg senopati tuwin awulung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados senopati negari Ngastina namung emanipun nggih panjenengan menika nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana nalindra sugebanda sugebandu sugebanda tekesi sugebrana picis sugebandu panjenengan menika nalindra ingkang abebala raja kathah para Narpati senopati nalindra ingkang sedaya sumuyut dhateng pangripun Yayi Prabu Duryudana ewadene
Jebul pinanggipun Maduka menika satunggiling nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun selaminipun menika karena menika sowan utawi karena menika ngeyop dhateng satunggiling nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak, menawi pendhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtu nika mboten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira to boboting para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan mboten manteng kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng ing Roke Nyawangga, supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah. Ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho, Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dados pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku ming waton ngucap ning tanpa nganggo pitung? Liripun kados pundi Pandhawa menika digdaya? Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 gedhabiah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo beliau. Kula niku isih genep nalar kula, kula menika isa genep panca indriya kula. Kula isa metung, kula isa gelar, kula isa gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan Wurunga Duryudana bali teng nagara Sina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sopo to Narpati Basukarno menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojok karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana dang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Kondok mlekudu suaru gembol Sumarante, Sumarante. Kula nuwun sewu nggih, kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dateng mengendhalipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Ngantos panjenengan supe Purwadasena bilih panjenengan minggut nedhengipun siniwaka dateng sangganing para kawula, para nayaka sak negari Ngastina. Kula aturi sabar nggih, sabar. Nalindra lenggah siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran, kedah kathah pangapuranipun dateng sinten kemawon. Nggih. Nyuwun pangapunten Bawadana. Mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Isa ngucap ning ora isa nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi senopati negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangganing Pandhawa 5 cacahe diaturke teng arep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyatane wing nyerweteh guneme kaya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili ucape kaya golojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pepatekanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Jer nyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Iye, Bawadana. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal paman Harjo Sengkuni angka kalih Bapa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Menika langkung prayogi cekap ing abdipun Begawan Durna kalian pun Adipati Harjo Sengkuni menika sampun merantasi karya. Mangsuli rembak ing ngajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembuk napa sing pun laturaken. Leres pengendika Maduka anak Prabu. Kula suwun. Paman Harjo Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngathang-athang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggir.
menawi paduka ndangu babakan perkawis menika kula nuwun sewu, kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu Ngastina. Paman darbe atur menapa? Pendhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih, inggih menika pun Werkudara kalian Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kalian pun nekula sedewa menika gampil, nanging tumrap kula saka gurunipun pendhawa menika namung piantun kalih, inggih menika pun Werkudara kalian Janaka. Menawi paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka, menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet wae ing kranti suwe banyu sinaring. Ngoten paman. Inggih, nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur, nanging kula nggadahi gumpertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun tiga, anak Prabu Puntadewa kalian nekula sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres. Kula niki nyuwun periksa. Nyuwun periksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbah wong endi kowe ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to? Panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Kados undi sraranipun supados Werkudara kalian Janaka samangke saged pejah. Caranipun kados undi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kalian Kang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kalian Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami, sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kalian Janaka menika nuwun sewu, kula utate kok dereng kepanggih nggih, Ger. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya isa ana pengarep-arep kok bareng tundone kok ora ketemu. Dek Pate, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Dek Pate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Jernyatane satriya loro niku pancen Debyasura Sekti Kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat Jenara Menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasorake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Nadan Kurawa satos cacahe bebasanipun ngepung wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa santos kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing lemak-lemek midak telek ora penting. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penting. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Nggih. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu, Janaka niku ya digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa santos kok ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng delik teng pundi? Mati kabeh para satra Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngaten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten nonton pengapesane Depate. Mergo lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti. Sing teko ki sapa? Sing jagongan ki sapa? Lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka? Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi upama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka, napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo
wong sing dijagongi karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasa iso, perang Madras iso. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna, duk nalika kula isih enom, jenenge jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula enom biyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun dereng Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngelake Begawan Durna nggone manah? Ya meng Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendataran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Henten pucuke wit cemara sing dhuure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah manuk niku mripate cepling. Mongko manuke ora obah. Apa orang gleleng? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso ngguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, nadan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Iki menika gata Lukitasari, gata Landita muka. Ning nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, weh. Kurawa santos maju glundungi gata Landita muka Lukitasari mesti bakal sirna margolayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurneng wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya Tirta Pawitra Mahaning Suci ngelmu kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumadi jagat menika sapa sing duweni siji tok ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo gustine, nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurneng wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios. Duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejahaken ngelmu. Sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku mergo walate Sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka, Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya Cipta Wening ing Guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger mergo Janaka tapa duk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglon Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane nene wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa nggih. Nggih. Digodha widodari pitu. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari pitu mudhun ning ngarepe Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar gone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur gone tapa, ora kenggo, ora kegodha dening widodari pitu niku wau. Malah widodari pitu mau doke danan karo Janaka, mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir sakniki no, wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon, sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartamarma tau tapa nggoreke kayangan dereng tau. Doko nadus neng kali pitung dina pitung bengi wek nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Iso wae.
kaya ngono kok kon lakoni. Dokon poso ora mangan pitung dina pitung bengi wae. Nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngene niku duwe kasekten sing luwe kula takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mbahmu sik ing para siswa. Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye sendika sendika to. Kurawa iki tak wene Yaji Jaya Kawijayan. Iki tinatah mendhat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatrianmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durma Gati tok. Durma Gati kuat, kuat ning gawa bojone ning jero senteng. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih, menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejaipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten ban saged kelampah. Namung nuwun sewu leres ngendikanipun Adipati Haryo Sengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong yo ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kangen? Dipun titili kekuataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Serananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten pati tresna karo Sembadra. Oh. Kali Sri Kandi ya mboten tresna. Ketarane. Ketarane Janaka niku tumudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kali para Sembadra kali para Sri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika naga gini Arimbi urang ayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pake tresna karo bojo-bojone nyatane ora tau diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari kok. Alon-alon, alon-alon. Ajeng watuk e, Dik Pati. Nggih. Nggih watuk sik. Nggih, nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kelangan Panakawan, meniku piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar loro. Nggih. Wonten ing cerita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandang loro, Janaka le nangisi pitung dina pitung bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten loro. Ateges katresnane Janaka niku mang karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel. Angel meneh. Nggih. Dan rumangsa kula kok mboten ketemu-ketemu to, Pati. Ning ngoten mawon. Semar angel dipanteni yang kudu dititili. Wela. Dititili melih. Titili ping pitu. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane. Carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong, Pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong, Pateni, Semar orang duwe kanca teng jagat. Grantes pikire, Semar grantes, Semar loro. Semar loro, Janaka grantes. Semar mati, Janaka loro. Nggih. Janaka loro Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara loro. Lho, ra urut ta, Dik Pati? Oh, nggih. Nggih. Isa ceng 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 ngenten. Nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngoten. Mengko nek Werkudara wis kelakon loro Puntadewa grantes, Werkudara mati Puntadewa loro. Puntadewa loro neklos dewa grantes. Neklos dewa loro. Terus neklos dewa mati sing grantes pun tenan-tenan. Pun tek lima niku ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger?
panjenengan midhangaken atripun Begawan Drona menika matok gathok menapa mboten? Menawi matok, mangke kula mbate srot padha srana ngger. Pangraos kula kados matok tuwin gathok. Ah, syukur, syukur nggih ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundheli kemawon rembak menika. Kedamet cai ponokawan langkung rumiyin menangke menawi ponokawan pejah ketiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pejah. Menawi Semar pejah, Janaka badhe grantes. Menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandang gerah, menawi sampun nandang gerah tartemtu badhe pejah. Janaka pejah Werkudara pejah. Punta Dewa kaliyan Kros Dewa kantun angel mijet wae ngranti. Inggih, Bawatuna. Pendawa pecah, ponokawan pecah, panjenengan dados Nalindra, Hanjayeng, Bawana mboten wonten ing badhe angucik ke Prabon Paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke. Sebab saged mejahi para ponokawan. Ngaten nggih, ngibataripun? Ngibaratipun. Ngibataripun? Ngibarati. Ngibaratipun? Nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budheg banyune. Ha piye? Nggih. Sananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun. Kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Kuwi lha dalah. Ya, wis kae coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Bapa Drona anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sowanipun murid kula ingkang kula tresnani gemene wonten Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi ponokawan. Ngaten, Ger. Jagat Dewa Batara. Inggih, pancen Jagat Dewa Batara. Nah, ingatan titis ngendikanipun Bapa Drona. Oh, inggih, inggih. Kula semanggaken pun gek anu ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang nggih, Pak. Nggih, nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecel apa senah macam-macam. Kucap kacarita nalika semanten Begawan Drona. Asih mate sinau sampeyan. Sigro matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palan karya kagiat Kang Samya Mulat. Mboten aneh, milanipun anginipun kados mekaten. Menika Prabowo Raden Werkudara rawuh nggir. Nggih. Paman Loso Jenar. Bapa Drona Werkudara sampun prapta wonten negari Ngastina. Ah, gandhong blekucuk swalu kimbel sumaranti sumaranti alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo, Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen heeh, pancen bener. Padurarjo saprabtamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sami kala Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo yayi tak tampa pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun sengkuni bapakku slamet aku ngaturke basaku katuro. Kula tampi nggir dawa sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengkuni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir, Cak Bagus. Durna bapakku. Slamet tekan aku ngaturke bektiku katuro. Oh, tak tampa, tak tampa. Werkudara, pangestune bapak Tampanana yo nggir, yo nang, yo li. Yo. Durna bapakku tak tampa. Pangestu aku ngaturke bekti kowe paring pengestu. Heeh. Prayogakno kanmu ngadep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Iya. Angin mungkin dekno sikit ta Werkudara.
iki ganjeling ngisor bareng semak jegluk. Pun mboten sah kuwatir Kakang Duno. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikil. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Kato marmo kira sang urip kipas angin. Nggih. Mesta kendhawu ademe kaya ngene kok isih. Nggawa kipas angin barang ora. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali harwaku. Heeh, pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe? Nimbali karo Werkudara. Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Oh, gendhok blekutu swalu gembol sumarante, sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani yo, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sukalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurneng wangsit. Sastra jendra pangruwating diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luweh saka dayaning sastra jendra hayuning rat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra jendra pangruwating diyu ingkang wis maringake marang kowe. Gon mentok saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ingkang aran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurneng wangsit ya sastra jendra pangruwating diyu. Yen kowe iso gayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggon mentuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuh ing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manyabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar swijining brahmana lho apa ora elok selagining bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana sarate, Werkudara, ana sarate. Sarate apa? Mula gage kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Yo kuwi sangkan paraning dumadi, tak rewangi jegur segoro wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing entheng-entheng aku mesti ora bakal wegah. Mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu, Ngger, panjenengan kula badhe majeng sawetawis supados cetha panjenenganipun anak kula pun Werkudara. Lho semanggaken bawa Durna. Sarate apa? Yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewati. Aku kudu gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh. Ora genep rasane yen urung iso gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Ah, yen kowe krasa kaya mengkono, tegese kowe wis darbe niat bakal gayuh ya kuwi sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal gayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake sarasranane? Aku saguh. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi jegur segoro tak saguhi. Upama syaraté dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syaraté kuwi kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara, katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago ening kayangan. Arimbi nalika semono nggondheli mergo tresnane karo anak.
barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Harimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan, Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi ming perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kebondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gede, saya pinter kowe, saya tua, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya mergo saka bapakmu iki. Yo. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Neng kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdi ku sapa? Abdimu pono kawan. Mergo ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu hayu. Memayu hayu ning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining ponokawanmu. Yen ora gareng ya petruk, ora petruk ya Bagong Werkudara. Truk gareng ngopo Bagong. Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining ponokawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake jlentrehake bab tresna. Wong sing kabonto marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedening tresnamu marang ponokawanmu. Jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara. Ora. Ora bakal gundeli karo rasaku. Mung saya aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu ponokawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni gareng ya gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni petruk, petruk patenono. Nek kepengin ras mateni Bagong, Bagong patenono. Mung ora dikeparengake kabeh telu kudu mboko siji. Kudu mboko siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumuruning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babar, babar, babaran mijil kakung. Babar kamulyaning, babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengko ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni kono kawan. Upama sing saguh mateni ponakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang saguh, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Sampun marem salebeting pegari patuk anak Prabu Ngestina. Oh, Duno. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggihipun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawu jining penepon kawan mangke pecah. Duka gareng, duka petruk, duka Bagong. Tartamtu
panjenengan mboten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Nuwun sewu, kula tak takon Kakang Duna. Pripun Dik Pate? Sampeyan napa ya entuk wangsi tenan sing jeneng Sastra Mulya sing mangkandake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya ming ukara kula tok kok. Mboten nonton. Sastra Mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-kata nek pun bubar esuk-esukan. Oh, sing sok diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur Sastra Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak dendeng deng tak dendeng deng tak dendeng. Duh, alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning si salah siji ponakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining ponakawan. Mesthine kelakon. Mergo ponakawan niku do wedi karo Werkudara. Omong mau Werkudara menika mateni gareng-gareng nika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mutar. Nggih. Omong mau Werkudara menika mateni Petra. Petra menika kekuatane sepira? Candhak tidak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bakong ya mesti tekaning pati. Syukur bake Werkudara iso mateni telu cacahe. Upamane ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sah kuwatir. Mboten sah kuwatir. Boduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwuning kenten tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan Japa Mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Dipati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Bawa duno. Wonten dawa. Menika wonten sekedhik. Kangge bapa penemban duno. Aduh, Ger, mbok sampun ngados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badai niat kepulo niku pengen pikantuk Prabaya Dedana saking Pandhawa anak Prabu menika mboten babar pelisan mboten Den. Estu mboten. Mboten, menika ikhlas. Ger, sampun kados mekaten, Ger. Estu, kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep apa kemawon. Iki. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten apa-apa. Nek ngono pendeta iki iso tak arani pendeta merak kecancang. Lho kok merak pripun Dik Pate? Merak kecancang niku nek dipangan dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipeni apa-apa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Toto. Nggih. Mulai ngaten kados sampun paripurna. Lelampahan menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres, Ger, leres. Kartomarmo, wonten timbalan ing ajau. Budhanu kang padha sibo jenenge Sunarso kundur kedhatun. Kula nun para wadal pasilan. Nyun tampahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Kaya Isra ana dawuh maneh. Werkudara. Durna bapakku piye? Tak sawang saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg mangu. Kowe ora usah kuwatir Werkudara, kowe ora usah sangga rungki. Yen kowe bisa mateni salah sawijining ponakawan syukur bake telu cacahe minangka dadi anak ing Semar Badranaya. Ya kuwi nala garing Petra apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Sopo sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku. Sepisan ngelmu kasampurnan angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku mung karo minangka ganepe ya kuwi Sastra Mulya
pamulyaning bawono mbabar kamulyaning jati. Bener, bener. Mateni, mateni. Kuandane salah sawijining ponakawan tok gawane negara Ngastina. Nek wis tak aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuandaning salah sawijining ponakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuandaning salah sawijining ponakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawono mbabar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep tak jujuk dhisik? Apa Gareng, apa Bagong? Yen tumrap aku lho. Gareng ki ringkeh, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang, anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk. Mula Petruk dhisikno. Mengko nek wis Petruk tak dhisikake nola Gareng karo Bagong mung kari gampang. Yo. Saguh? Saguh. Ora saguh sapa apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering ponakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat. Tak tunggu nang Ngastina. Yo, njaluk pangestu Durna bapakku. Madyaning padukuhan Karang Tumaritis. Sinten ingkang lenggahi madyaning padukuhan Karang Tumaritis? Menika ta warnane? Atmajaning kula Semar ingkang angka kalih. Nama kula ora Petruk Kanthong Bolong Jeglong Jogro Ronggong Jiwat. Risajuk kula ora Petruk nedheng lelenggahan. Wonten ing Bali ngajeng wonten ing Bali Wismaning lho ora Petruk Kanthong Bolong. Lenggah nalika semanten sampun sumadiya teh kenthel dasare gendhis batu. Miwah sesklobot ingkang sampun binesut sarwa patut. Parandening mangke lho ora Petruk datan kepareng mubah datan musik pungun-pungun kadiwonten ingkang dipun penggali. Tanggaping gadhe ingkang garwa nenggih sang Dewi Wrontawati. Milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma. Sikula mrebeki unggahing lara Petruk Kanthong Bolong. Ing Ciptarsa nyuwun priksa bayana parigawe apa. Parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing lara Petruk parandene datang nampi pangandikaning lara Petruk Kanthong Bolong. Dada gurawalan ing kali sang Dewi Wrontawati. Sigra ngrukmeng daya. Ngumunine sabdaning lurah Petruk Kanthong Bolong. Kumangulo jeling pangandika sang Dewi Wrontawati ingkang dereng kababaring lisan. Nuwun amit pasang kalimantabi kilurah. Nuwun sewu lho pakne sampun nginten kula menika lancang. Namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo. Jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepingin sak pejagung rembuk kelawan Bali Wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan kijane kena ngopo pakne. Nuwun sewu bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kalian tiang sepuh kula kalian sudarma kula bapa pakne mbok ampun ngoten to
kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kentel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis disbesutke klobot. Liajar mbesut wis suwe bareng wis iso mbesut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo kerupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nang ndi-ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin angger ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kok glan ati kula. Kula lunga lusaka karang tumarites. Kula aturi ngendika pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadep. Bekti kula nggih pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula bapa. Heeh, tak tampa ya, Gong. Nggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat? Ora, ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe mergo kowe kuwi arepa bocah nom. Ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nger. Mergo bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak. Kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kuwi nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjangke mawon mboten sah dipun penggali. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ayo ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sok nek wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora san jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae rung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane. Montore dicetheli, diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae mergo ora ngrasake nukoke. So nek wis dewasa, wis tuwa, genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso, nuruti karepe anake, sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Prantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu mantuning Sinuwundarawati kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho ning kok mintrimo karo Petro ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur ora gagas perkara rupa mergo kuwi uruping jiwa ingkang suci kasinggihan mekaten namung selaminipun kula mapan wonten ning Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Heeh. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Mung nglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gatot to? Inggih. Ora usah kok gagas, pancen niate ora apik cah kae. Inggih. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece.
Mboten kilogram, mboten Pak Nek kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impen kok kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kok ya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kok ya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teko, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe, mongko barang tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure. Bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jongko patine Petruk. Saiki jujur wae. Panjen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubrianipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresno karo sapa? Pak niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha-odo kula kapendhet to manah kula. Kula menika namung tresno kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wurantawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe, kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresno karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lekarkan golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten kok mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumbenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane mergo impen kuwi ana sing dibetung. Puspa tajem kaduru dasih kuwi impen sing bakal nemai. Mekaten. Mongko impen kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kaduru dasih. Lah iki terus carane lek arep golek sapa sing arep mentolo mateni karo Petruk iki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Rantawati piye? Menawi panjenengan gego dhateng atur kula. Heeh, karmu. Menawi panjenengan kepareng gego dhateng atur kula sak menika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyangkeng badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok sedo. Maksude panjenengan etok-etok sedo dadakan lajeng mangke kula krukupi jare terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teko ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kalian sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Ing Petruk kang malekalku antong bolong isine kosong. Ong yambe yambu yambu nawasung. Apik idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko. Yen tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresno karo Petruk nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk.
ngingatan kula namung derek ning kowe ora etok-etok lemu etok-etok aja nganti ketara lho urun ati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme. Iki ki mengetok-etok. Oh inggih, ngestaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih kanjeng. Wah sawedi, wah sawedi. Aku tak ngelikan nang ngene jubukon lak anu jarike. Ko ngestaken dawuh kanjeng Rama. Oh Bapak, Pak Nek, Ngkong bapakmu kena ngopo tengok-tengok kok terus geletak. Bareng tak mek-mek ya make kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh biyo, ibu bapak kenging menopo. Mboten ngertosangkan paranipun, nedengipun lenggan terus. Kados mekaten kawontranipun matobat. Pak Nek, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pak Nek. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pradendo ngong wisanggeni moyo Wisnu Pradendo ngong Pak Ne sampeyan kena ngopo Bapak sampeyan kenging ngopo kula tasih betahaken Bapak supados angampingi gesangipun lengkung Bapak sampun sedo. Pak Ne, mbok aja kaya ngono to aku ra iso urip ijen, Pak Ne. Lengkung. Lengkung Kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Parantawati. Tobat, tobat. Raden, Raden, kawontenanipun semah kula kados mekaten. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih? Iki sapa sing ora ana? Lutur Mas Pausaken dhateng kawontenanipun inggih ngabdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosangkan paranipun lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan tumunten sak mangke sampun mboten saged nglawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden lho Petruk mati inggih weh ladalah lagi kaya ngene ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Rama ati. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo probeya aku sing ngeragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nyelameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen? Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anggep marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa wis dadi kodrate Wang Mahanasa. Inggih.
luweh akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok seleng perkara wekasan tekaning mati kuwi kabeh dadi panguasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis. Ingkang ngono kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kudrating Wang Mahanasa. Nggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning mati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendhak umure awake dhewe kuwi ya tetep awake dhewe ora iso ngerti, sing ngerti mung panguasaning Gusti. Nggih. Wis lengkung rasa nangis. Nggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli kelas lahir batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak, nadyan kula ibu kula piyambak, selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladanan kaca benggala wong uripun alam Padang kuwi nyuda tumindak ing adigang adigung adiguna. Nyuda sumongah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira. Paribasane mung bledhug ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak terus apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrondo? Apa kowe arep golek bojo meneh? Mergo lengkung ya isih mbutuhke probeya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kalian Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wong wis tekaning mati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani anggi-anggi orang-orang. Kusik to, aja sok sembrono kowe iki sak mulai dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No. Kowe nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu kaya anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko sak kaing para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kono-kono. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki seno mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojoku ya angel. Wong golek bojoku ya angel. Kusik to, tak omong dhisik. Wong golek bojoku ya angel, wong golek garwaku ya angel. Yen kleru nggone milih, garwaku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat, tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nah ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki ki anak Petruk ya senengane banyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi.
menawi kersa monggo Kanjeng Ibu menawi tresna inggih monggo mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni nunggoni kok nunggoni wong mati menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa menawi Raden saestu lair batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo bener lah inggih kula kula nderek kalan panjenengan kemawon Raden ngopo lengkung wonten mayit kok dehem sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono mergo dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem. Isih iso ngapa-ngapa. Eh, mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas saiki ngene lengkung ngetutke ibune ning drep sila geni aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong wah lah bojomu urip ngono kok urip-urip ora pira-pira bendoro ki nulungi malah are ngepek mbokne. Kene iki le mati ki ming biasa. Le mati ki ming ecok-ecok lah kok njur are dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi, gene tangi, gene tangi. Lengkung ya ngono ora gondali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya wing pimpin kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki are tak aturke Ndara Wisanggeni. Mergo piyai kuwi apa piyai pinter. Ngaten bapa, kana mundur ngestaken dawuh. Kana urang turati kana nyetri kono nyetri kopo ngopo kana. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk masuk. Ngestaken dawuh. Dadakno oleh barang ngopo? Salah. Kowe ngopo e, Truk? Ngopo-ngopo ngopo anu lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Loh, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa dadi manten? Monggo mantene wedok ora ono. Nek mantene wedok ana tegese kulo Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantri wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go pratikele Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti pitung sing mantri Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti? Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati mangsawang anak kula lengkung isih enom isih bocah nek nganti kula mati sapa sing ragati anak kula ngono wae to nggih kowe ndek pusaka to napa pethel gadah kene tak silihe pethel siji are disile tak silihe engko tak balekke nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok jurnal suwung mung disili pethel kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel, pethel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wo. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh ke gila-gila. Nek ngono pethel iki ampuh tenan tak pujane. Dipuja napa? Wis kowe menengo wae. Thank you.
Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arep apa bentuke padane rak sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa, iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih nggih nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa, wong iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Purawa men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Nang jerone wonten tipe, tip dengkulmu mlocok kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dheke ra ndi jenggot. Ya mengko tak tukulke sedelowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengke nek garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho sak arep sampean. Tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kok kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adi kula nang Cah Bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresno Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk kesa Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arek kelangan karo Petruk mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku ming ngomongke kok. Mungkin nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sopo? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digowo bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wuh, gaweamu apa? Iya. Seko apa iki? Seko pethel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan opo piye mung letak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudaraku, Petruk mbrimu lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu? Kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing rasa omong. Engko nek garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cu cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasa omong. Oh iya, iya.
manut aku. Wah, jan setan lan. Yo diterono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis menengo wae yo. Ngampet tambegan. Heeh. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Heeh. Nek kowe tak pujo kowe bisa dadi Petruk. Ki arep diteru Bagong kowe yo. Ajar ora. Wis tak pujane Kang. Yo. Iso ciloko lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Okay. Ya werna-werna to, Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Okay. Kakang Antasena, nggih. Okay. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Yeah. Engko kowe neng ngoro rombo. Oh iya. Yeah. Ngenteni gareng karo Bagong goro-goro ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wangsulan pripun? Ya apik-apik wae, Reng. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sintom Parisono. Napa? Sintom Parisono. Sinom Parijoto kok Sintom Parisono. Lah ya jeneng ora apal kok ya rek nggih mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat to kono gara-gara. Iya wis ngendoro wis ngene ngestoke dawuh. Ora sah basa lho kowe basa teng pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya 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 ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Ciloko iki. Lah wagu kaya ngene surapopo sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ora usah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus Philip. Malah tompo butawa bolam barang ora. Es ngono. Petruk mlayu sing ado. Petruk kedadean saka petang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnaina panalingani lolo majaring ratri linenggak jangkaniro kabisan nananeng prang broto yuto ngong aneng prang broto yuto ngong. Oh, cakin awis mendem yang ini gitu. Yang ngatasin yang ngarep mati ya kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petro! Wonten dawuh panembahan. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe krasa sejatine? Yen to praptane ing Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid Joko Siwerkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya teruse mau ya? Ngamane mbah-mbah ana.
babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Perkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale orangnya kejaba amung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula waktu dina iki pasrana jiwa ragamu. Pasrana jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyong marang negara mesti ora mateni Petruk. Cumangka anggro sesumbar lindu bumi kunjing. Kumaludhuk kontur katup. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara, kula manut pasrah bongkoan. Nek sik gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Karo Begawan Durna. Apa kowe ra miris? Gonku tekan ana ing Karang Tumalites iki goyang Karang Siwerkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ra usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dereng para santa kulo. Petruk edan ngajar Durna. Ben sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sih. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya ngleleng. Neng Petruk mana ngajar karo aku Petruk iblis lanat. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Godak semaput. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Lah. Gandane. Semaput. Mana aku dibatang-batang sih. Wes aku dereke kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syaratte aku kudu mentolo madeni kowe. Nikmat patimu kudu mapan ana negara Ngastina. Derek, derek, kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampean mateni Petruk sampean wuwuh ngelmune. Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekan ning pati, nenek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani Gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon, mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Bendoro kula Den. Ndara Janaka. Blegegeku gek sak dulita. Mel mel dilulit dilulit. Ya amin. Sesebutane kok ditambahi dilulit dilulit. Mbangane blegegek sak dulita lit lit ngono kuwi ra ketok kaya ora wangun. Dilulit dilulit. Aku ora kaya bakul es to kuwi dilulit. Njaluk weh. Ora ana wong tuku kok njaluk. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar.
tansah pinangan ing kawidadan prataku ning Karang Kadempol Kakang Badranaya. Syukur. Dara kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, ya nola garing. Karya Bumbung penggaliku pangestuku tampanana. Nggih, kula pun ninggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Iki suarane sapa nola garing? Petro kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Punjur bubar medeni kita ngu delongkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas ana-ana iki angin saka segoro. Mungkin cedak segoro. Ya ora ado ya. Padake nang blekonang wae. Cedak segoro iki ado. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestu ku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawon dadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso anu ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta suwan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Permana re mangus ambrangan. Kati karena neng kasose yen aneng marga malala tumring sang kondo wastrat maca mare marmat maca nek ngoten awi kula dalaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar nggih dalu nang neng yo mangu kung Thank you.
goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur mangsuli kondoy ngajeng kilura Petruk kandung buling kemlajar saking karang tumaritis naliko semanten soko jerih kelawan Raden Werkudara ngentang anti kadarang-darang lambaing kilura Petruk kandung bolong naliko semanten soko adoy nginyuru mampang nganti ora weruh keblat kilura Petruk kandung bolong Tolaruto saking kudu sang guru kula yen namut so sang sri wala jane yo mung arep delikno ne tanggaku ponane sapa nek nganti kokonangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyilekke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki suplene malah iso pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah waduh monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi malah keblasuk-blasuk malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku iki tekan ngendi desa ngendi dusun ngendi kelurahan ngendi kecamatan ngendi kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan lah malah cilaka kumangka ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang. Ngene nganti mulih nang omahku, Urantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu, langsung dirangkul. Pakne. Waduh. Wah. Kok mikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Piye? Monggo sing teko Petruk blek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh, Bu. Wah, cilaka iki. Kok mung kowe dhewe? Wis. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis ah. Wis pasrah karo pepesening kodrat wis. Wajah pukulan, wajah pukulan, wajah pukulan. Wajah pukulan, ngantrakin sembah mahan bakti kula kunjuk pukulan. Petruk uang gecolku marucul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane ati kuwi cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sak kula kok dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan niku pripun? Tu medhak ing kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tu medhak ing kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tu medhak ing kanugrahan, Petruk. Waduh, waduh. Ora nyono babar pisan bulu uripku ki ya mulya. Ing ngatasen nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong.
klebu kadang kita nolok gareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar nggih pukulun nggih aranipun menapa kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun ya. Lan kejaba saka kuwi, kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petro niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula kene lungane Ndra Wisanggeni nyipta Petro loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petro sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesdi Petro ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petro pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya senengane ora lho kita malah kok ora basa kalu ulun oh iya lali ya nyuwun pangapunten Bu Ulun nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa oh nggih ning kita uga bakal ulun dandani wujud napa Bu Ulun wujuding manut lawan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petro. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petro ingkang bakal dadi banten ana negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petro ingkang saktenane palsu mau. Padha kira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi bantron negara Ngastina. Slametna asmaning pundenmu Siwerkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh Bukulun. Iya Petruk ngora gaki tampanana. Netraning anggor apa kanikara saketer kene dungane ingkung lirwuwu sing pine panca pepetoking ayam wono Petro kita wis ulun sedo dadi wujuding satriya bagus lan gagah moro mongso boronggon kita bakal gawe asmo utawa jeneng jeneng ulun kundur ana ing kayuwangan aja lali sawise kabeh mengku katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa oh nggih ngestaken dawuh pukulun sembah kula ngendhiraken jengkar paduka Hyang Adi pukulun sang Hyang Bathara Wenang. Jangkan sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat diwa batur ya jagat pangestu ngoro wanter dawing wang pikulun podo menang jebul ngonku duwe lelakon kaya mengkini mung bakal kin aryo jalaran tu medaing kanugrahan yo bakal tak antepi moro seksenono dino samengku. Aku ora nganggo jeneng Ponokawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti.
bakal prapting negara Ngastina. Sapa yang bakal gendak sikur karo Petruk? Aku ingin ora nerima akeh legane ati. Bolo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah unggih srogatite ing jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawana wonten dawuh Ger mengarep mudhar iku dadi kanggo sandangan sing genep nganggu iket, nganggu surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara. Nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah. Kinarya tumbal lan sarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhaking ilmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Munek nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulungmu ponokan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang caweske bedhomo sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon benjanggaku. Gonku mateni Petruk kandung bolong holo tanpa rupa kowe kekuataning para Pandhawa. Oh, monggo Ger sampun ngantos kekatan anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Rudra, nggih. Pun kakang melu seneng dene si adi entuk ngelmu kang anyar saka Bawana. Sarono patine Petruk muga-muga tambah wuwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Brira iki sekseke Petruk kudu tekaning pati. Kunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lirikin canging saking risang mawe gandrung. Ing sigra arsa anugel jangkaning Roh Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negari Ngastina mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedang ngayomi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datuloyo nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak melajar pati sengkuni lumajar sedaya sami lumajar jerih pengawihipun Sang Bambang Surasekti.
Niki sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedhang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petro. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mesthine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen. Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka petelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Pulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Ya rumit ceritane. Sampean malah dadi satriya, Petro Nun. Kowe tak wenangake. Eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean, aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok. Dene wani ngancam patine Petro kanthi bolongke, ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonani cecarawa akeh. Ani nek aku nyolong manuk, mun nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyapura Ngastina malah cilaka. Heh. Nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nera ngombe pil kita ora bakal kelakon penjang Ngastina iki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Tak gaweke wedang. Tak nehi potas. Aning kok mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedok iso pira? Anggere disikep ra menung. Balwara sikep saka mburi ah. Eh, ya sapa ngerti tumbuk bejane iso nglakon. Blangkon nganggo klambi. Sorjan lurik. Anggepe kaya bagus-bagus opo piye? Piye Petra kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesih. Pik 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 pik. Ai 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 ai. Ora iso tak bae. Aku iki seneng bayangke tok. Bayangke senenge ra jamak-jamak. Batu-batu kuwi ngapa Petra? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Tobat-tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki ya kula. Basa kramane utawa ukara liyane tresno seneng, tresno. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki? Thank you.
jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kowe biasane yen to lumaku adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate jongko marang apa ingkang dak karepake nanging anut manut laku ning suku. Menyangen di lumaku ning suku ya kowe ingkang tak jongko. Apa sira Kakang Semar lali? Bener-bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Batobat Dimas Janaka mati aku Dimas. Mangkir yen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring kae manusa kae. Sing ngruke kaya sosis kae. Lah digeprok sirahe modar kowe. Dheng ngapae, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal kuwale. Padahal aku kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke? Patobat-obat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo gitoke. Dapure kaya ngono wae diajate para kawane kok ngoyah-oyah karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas, para kawanmu kuwi lho. Para kawanmu mlebu nang Taman Negara Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ngukara, ukarane kula tresna karo panjenengan. Terus ngoyah-oyah karo aku kae bedes kae. Petruk, dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelaporan kaya ngene? Petruk, kula majuwa kene pono kawan. Petruk, aku butuh rembugan karo kowe. Kure kaya ngene kok. Oyah-oyah aku kowe. Kowe kok oyah-oyah aku kowe. Aduh. Aduh ya ana tak nembangmu. Petruk edan. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ana kawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka, kowe iblis lanat kowe Petruk. Petruk kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara, men suarane pindah niku mang tutuk indah sing nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petruk, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing ngawas. Ora ngawu gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Nggih, Koko Prabu. Keparingipun paduka paring dawuh kaya mengono, ora san dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lakon iki ora san dadak takon pun Kakang. Nggih. Kowe Prabu ngestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula ngembah di midono aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh nggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Kundur.
mangke menawi kadrangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan kondur. Petruk kurang ajar, mangke kula ngembadi ngukum Petruk. Matur nuwun Kakang Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Yo, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake. Ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Ya iki. Piye iki sing nuwun? Wis tak Bagong menengo, menengo. Engko aku sing jarwake. Wo, lha kok elok tenan iki. Truk. Heeh. Kok kabeh semaur? Lha aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki iki kisah kekecunangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan telo wis dadi iris-irisan wortel. Kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya teng mburi. Oh nggih. Petro wonten dawuh. Ha iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, sinuwan. Sinuwan kok sinuwan. Ayo teng mburi. Jejer kalian Petro menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngesto akan dawuh. Wis. Lajeng menika kadu. Kula kan duwe anak Petro loro ne pun Semar menengo. Mar, bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Iya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara Murka, watak budi Candala Nista, watake Nista Nista budining Candala Watu Angkara. Ratu Angkara Murka watake Candala budine Nista. Wis ngono wae rasane dadak bolak-balik. Ratu watak Nista budine Candala Angkara. Angkara Murka budine Candala watake Nista budi Candala Nista watake. Kowe iki le dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik taun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Wah, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Ola koplo. Pil jenggolmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Ora iso ngrampunge Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kuwi lho. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem.
Wayah jenggulmu melotot kula. Kon leren kok ngayal lho. Iki anakmu sing tenanan Semar. Eh, napa nggih? Iya. Wah, kakrokane iblis lah. Jelas kok ditutuk ya ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Eh, sing jampone. Eh. Kon rene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning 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 nong nong nong. Ora sa ning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah kule bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Sutra dorone kowe ta? Sutra doro ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Kawo ki ya urang gawean wis anggeni Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae Kakang Antasena bali kaya wingi ni ya ni manut ni. Wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal ku arisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming goro-goro sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku wis timur tak waca. Nang nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk ra ciroko. Antasena bali. Yo. Matur nuwun ya, Kang. Yo. Katulun nggih, Den. Yo, sune rasane aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali yo, Pak Di. Yo, yo sing ati-ati yo, Nger. Yo. Lah iki sapa, Petruk? Niki sing gawe yo niki. Lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok aja kok gawe Petruk telu, mbok ya Petruk sewu aku iso. Iya, iya aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding pethel kok wae. Arepo pethel balekno. Del nek kowe isih seneng melu aku mantuko larak ngono wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya kira-kira iso nglabuhi aku mantuko larak ngono wong ming petel kok gayane kaya iso we petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, aku kudu seragam. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesone ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi
Nuwun sewu, iki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali otak rampungane Werku Dara. Drondi. Iki apa? Karmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dinggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti. Bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lan iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane nonton Ndorowati. Sing kandha sapa? Lah tak kira sampean iku mbelani kula. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana pokoke ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Terima kasih. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra Minulya. Sastra Mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyane jati. Wis sing kandha ya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh, cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra Mulya memayu ayuning bawana babar kamul. Iya. Wah. Ndara janaka ning guyu ngetrebel. Kok isa-isane nglakoni? Mowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, kowe iki kok karane bekal Durna kuwi. Ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi, kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis, wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi ping karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus ming perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep tak jolke ngelmu, nek Petruk apa ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun, purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Ning nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati sia. Terus nek is kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon karo nutuh karo sapa? Neng di Janaka. Mboten teng pundi-pundi, radi nebih kemawon. Badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suabe. Ha kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo tak kono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu ayuning
kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucatulan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Gandani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Ron. Ngeyel. Gugal wape ora. Sastro, sastro dasmu. Seneng tenan. Jalo, wonten dawuh. Dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha, sastra telu cet. Mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 303 030 tambah ke papat dadine 430 040. Jong. Wes. Kula niku mboten tendang pokokmu. Nggih, pun. Ndara Werkudara nganu tenan isin tenan. Wes Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta Wahyu. Lho. Wahyu tok gawa, nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara Kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhamu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak-dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resi dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, resi yo. Uga. Pegasanan, uga. Sastramulya. Sastramulya. Wah, Petro oya wis Sastramulya. Memayu hayuning bawana babar kamul janing jati. Iblis lanat. Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, aku darah bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madang e jagat gunung-gunung. Sampun paripurna, Den. Sami sesanti sura dira jayaning Kang Rat. Suwuh brasta tekaping kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Ojo nganggo kuwi isin. Sampeyan iku sing kleru kok isin iki pripun?
niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira janing kangrat suwa brasta tekaping kula darmastuti rayung samya makarya rayung sang pinanggih derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged tambah babar katentreman lahir lan batin ndara.